Mas Nanda, yo suwe ra ketemu kudu salaman sik. Alhamdulillah, pripun pawartose, sehat, Pak? Alhamdulillah sehat. Jenengan? Alhamdulillah, pikantuk barokah panjenengan kula sehat. Nggih. Matur nuwun, matur Tegese kula kalih panjenengan, Mas Nanda, wajib ngaturake panuwun dumateng PG Rejo Agung Baru ing atase mangsa udan kados mekaten kersa nimbali kula kalih panjenengan. Alhamdulillah, pokoke kula nderek ndedonga mugi-mugi sami seger waras, sami sehat sedaya. Nggih, lama jenengan sampun pinanggih kaliyan kula. Seger waras nggih, Mas. Mergo wong urip sing bakune awake kudu waras kuwi dhisik. Lah, leres niku. Nggih to? Pokoke kudu sehat, kersane kepanggih terus berbahagia semuanya. Aja kalah semangate karo keluarga besar PG Rejo. Lho nggih, kula tetep semangat. Napa Guyub boleh? rukun kompak menggunakan gaman panunggal selalu bersalam-salaman. Oh, nggih. Mila saking menika kedah dipun contoh. Ora kasil salaman mbek kono ya mbek Watu Ajarawat to. Oh, kaya Watu Hajar Aswad niku pripun to, Pak? Wis salaman kono angele kaya nemoni malaikat Israfil. Salaman ambek iki malah ambune. Ambune piye? Lenga putih. Mosok lenga putih. Ya arum. Jenengan niku kudune salaman kalian panjenenganipun Pak Cahyo mergo nderekke Pak Cahyo. Ngoten lho. Dalang budale pamulang. Lah, ngoten. Sampeyan iki ado-ado kok Rembang lho, Pak. Lho, niki ditimbali wonten Mediun, wonten PG Rejo Agung. Baru. Oh, baru nggih lah ngoten nggih, Pak Cahyo. Mulane awake dhewe sampeyan iki kudune ngetokke napa kabisane ngoten lho. Aku iki ya mbuh ya. Wong-wong iki sing do mirsani kabeh iki penonton-penonton ket ko mburi iki mau jebul do ora pangkling aku. Ora pangling. Berarti wis apal karo jenengan. Apal iki mau ana sing ngendikan sak rombongan blok ngisor kono kuwi. Oh, mriku. Do nyuwun foto. Iki Om Jolang sing biyen nggih dadi film sinetron Kian Santang ngono. Kok dadi film Kian Santang lho? Oh, biyen yo ganteng kok, Le. Lah, sampean biyen ganteng. Ah. Lah, iki saiki kok dadi ora bagus, kok dadi elek ngene? Acara tahun baru kebledosan mercon iki kaya ngene iki. Kebledosan mercon iki kok iso. Sing penting bersyukur malam hari ini iso hadir nggone PG Rejo Agung. Betul sekali. Pripun, Mas Jolang, perasaan jenengan sasampunipun saged mirsani kawontenan tutup giling PG Rejo Agung? Alhamdulillah nggih melok seneng dulur-dulur sedaya ketok leh do manis-manis, Pak. Kok saged ngoten? Lah, iki goro-goro kan manggone ning gone PG Rejo Agung. Baru. Bengi ning gone bakul rokok iki ning bakul gula aku ngantek melok muni angel kabeh. Sing mirsani tumpuk-tumpuk Tumpuk-tumpuk. Ngantek sing cilik-cilik digendong, ngantek sing gedhe-gedhe kok ora ketok, ngantek do nggawa-nggawa ancik-ancik mau. Lah, nggih. Goro-goro sapa Dik Niken. Dik Niken. Bah, karo aku nek karo sinden-sinden nom wis ora patek wis waleh. Lah, kira-kira sampean tak tangleti umpamane sinden sak menten iki jenengan sing dipilih sing pundi jajal? Aku ya jelas milih sing pinggir dhewe kaya gilingan tebu. Lah, kok iso milih sing pinggir dhewe, nek sing enom akeh lho, Pak. Kae sing pinggir dhewe nek di jenengan deh dipelengak ngene iki iso kaya lori sing adahi tebu. Sampean kok Langsung kewes gandos pantes. Lah iya. Nek sing nom-nom iki cara tebu wayahe ngekeki pupuk urung wayahe panen. Lah, nek sing iki wis wayahe ngemah-ngemah. Walah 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 walah. Jenengan ampun nyepelekke. Pripun ta, Mas? Niku sing pinggir njaba dhewe niku Mbak Lia Sundari. Weh. Niku nuwun sewu nggen swara, wah, sak ren iki pedhot kabeh. Weh. Kaya melih bab tembang-tembang klasik niku sampun mumpuni. Oh, Mbak Sundari niku pedhot kabeh nggih. Nggih, leres. Oh, alah alah alah, alah. Jare bojone jenengan ya sinden, Mas Dulang. Nggih, riyen sinden, Pak. Nggih. Ya, pas nembang napa nika saniki pun mboten nate nyinden. Loh, sebabe? Ah, nyindene ning gone panasan ora oman terop samber bledek. Ning nuwun sewu, Pak Cahyo. Pripun? Garwane Pak Jolang niki. Wah, niku napa kapan medal-medal metu-metu ngoten niku? Aja kandhake kok. Ora masalah. Oh, Bu Kesi iri meneh, Bu Kesi Pak anu garwane ngimpi wae muring-muring kok. Ning kan sampean kedah nulat kalian panjenengan Pak Cahyo. Lah, iso romantis, iso harmonis kalian kang garwa. Lho, niki mboten kalah lho Pak Jolang niki, Pak Cahyo. Kali garwane nggih serasi. Wonten supermarket, wonten pasar niki digandeng terus niki. Wah, jan romantis luar biasa. Maksudnya gandeng terus niku sampean nggih romantis kados Pak Cahyo ngoten. Kayak ra romantis. Lah, kok lah kene terus. Lah, kene tak tolong jukuki sembarang ae. Lah, nek Bu Kesi kan wis pengalaman ning supermarket, swalayan, dan lain-lain. Lah, barang bojoku sini lho. Lah, pripun? Dagelan rondo kondang. Di bojo ning swalayan purik nganti satpam do moro we. Jebule golek laos. Ayo ning supermarket kok golek laos. Komplit golek laos ora ono lho. Sampean kok iso ngono lho. Lah, mulane ilmu pengetahuan itu perlu dipelajari. Lah, Betul. Apa meneh karo PG Rejo Agung ini sudah berdiri sejak tahun 1894. Weh, Mbak Sinden urung ana pabrik kene wis ana. Sampean yo urung lahir ya. Lho alah lah, aku yo isih ning pucuke pelem. Mulane bengi iki awake dhewe iso kenalan karo Bu Kesi sak kanca. Lah, nggih. Lah iya, iki ketingale yo wah piyaine langsung-langsung ning jebule mame aki-aki. Kok mame aki? Mangkok 200 iku ning awak sinden iso kotong kabeh. Sindene Pak Cahyo niki lho, Pak. Yo Pak Surya niki cantik-cantik, Mas, yo sepuh ning cantik-cantik lho. Sing ndi sing sepuh? Ora enek iki, nom kabeh. Ora eneng, nom-nom kabeh. Loro iki yo nom apa tuwa, Pak? Isih nom, mripatmu rusak. Lah piye? Ngene kok ayu-ayu sing kandha kuwi sapa? Lho, sindene Pak Cahyo iki ayu-ayu lho. Eh. Ampun ngoten. Ayu-ayu ra pas ning panggung lenggah terus disorot lampu. Lah, mau ning transit roh dhewe dasere teng klewer. Ampe salin aku ngantek pangkling lho. Bareng gek metu kaya widodari. Yo, iku keistimewaane wanita-wanita nek kadung ngadi salira ngadi busana lho. Lah, nggih. Wong wedok iki anggere sangsaya rapet, kualitas apik, regane larang. Walah walah, tenang ya, Pak. Tanggoku kae gak gelem rokan 25 sak blekake. Kok tangga lagi. Sik, jenengan tanggane dilokne, bojone dinyek. Ken mau sing dilem kok Bu Kesi. Upamane Mas Dulang jenengan duwe garwa kaya Bu Kesi kira-kira piye? Lah, piye jajal? Umpamane ndek garwa kaya Bu Kesi ngono piye jajal? Ah, ketoke ra mungkin. Sing jenenge upama ki piye to? Nun sewu lho, Pak, kula nek Piye? bojo ayu sirian. Lho, nek aneh men. Aku lho cemburunan kok nek aku beto. Oh, wong besing wedok ki ayu sing lanang lho ngerti. Aku nate ke ndek bojo ayu pisan ke Cina yo. Ah, Cina. Lah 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 lah. Tuntunan ter ning ndi nggon ape resepsi gandengan kula di. Lho, niku tunggale, Mbak, ngoten niku. Darah ki ora seimbang. Dadi garwane jenengan sing pisanan Cina. Cina. Sing setunggal niki, Pak. Napa garwane sing nomor kalih niki nuwun sewu nggih sami mrongose. Sami mrongose kados Istri yang kedua. Istri yang kedua sami mrongose. Tak iso ngono piye? Lho nggih, nek bobok berdua niku mboten saged rukun, malah padu niku pripun? Kalih bojone sing keloro niki to. Iya. Nek bobok niku malah padu. Mboten perkarane apa, wong jenenge wong kekeluargaan iki lak hubungane karo kerukunan kok malah tukaran. Lah ya kok iso tukaran iki piye maksudnya kok? Nggih. Wong loro kok tukaran iki lho. Ceritane sepele lho, Pak. Boleh piye? Gek turu kok roro ambekane kula niku sesek. Sesek bareng mata melek niku jebule adep-adepan padha mangape lho, Pak. Ya oyok-oyokan angin. Rayane. Aku ya sesek, dekne ya sesek. Ning alhamdulillah wong saiki tanggapan rodok rame saiki untune tak kei pager. Untune diparingi Pakai begel. Kok begel iku piye to? Sing dienggo untu iki lho. Namane iku behel. Ya behel-behel sing rego larang, sing transparan regane 16.700.000. Walah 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 walah. Hati-hati lho, Bu, iki engko nek rusak ora tau sikatan, saiki mah tomat tukul lombok. Mangkemi kaya pot ngono. Kalau tomat tukul lombok tukul iki. Akhire bojoku warisan, apa meneh saiki duwe anggota anyar. Anggotane napa? Bang Mekar. Isin karo kancane saiki waluh. Piye, Pak, piye? Aku isin lho, Mas. Aku isin. Isine piye? Sidane kuwi begele iki lho tak coplokno. Kok coplok? Tak copot. Ning Surabaya ora ngatasi. Surabaya ora ngatasi. Jakarta ora ngatasi. Jakarta ya ora ngatasi. Tak gone Singapura. Wih, dagelan koyo garangan ngene kok iso. Ya ngene Singapura. Rai nomor 2, Mas, sing penting iki kayane. Waduh. Leleng tenan iki. Gowo ning Singapura. Gone Singapura. Arep nyepot Dokter telepon kula. Gandeng sampun kadung niki kantil ndak bisa dilepas. Kok pas kadung kantil iku piye to? Maksudnya gak iso dicoplok, kadung nemplek iki lho. Udah nempel tidak bisa dilepas ini gimana, Mas Jolang? Aku pas HP manggung, aku sibuk langsung tak wangsuli. Pripun? Pun dicopot sandase aku ini. Gak mari repot. Mulane wong wedok itu apa anane? Nah, Gusti Allah menciptakan wujud makhluk yang bernama manusia itu sebaik-baiknya. Sebaik-baiknya. Kaya bengi iki awake dhewe kudu sinau karo PG Rejo Agung. Lah pripun? Tak menapa, Mas? Di antara rezeki kita ada hak-hak orang lain, termasuk begini ki nyenengno kiwa tengen seluruh karyawan untuk berbagi dan bersyukur. Tepuk tangan untuk PG Rejo Agung. Ngene iki nek cara bocah-bocah yoga sinden dagelan kondangan kaya apa nek ora ono sing nanggap ngowong, Mas. Ngawah tenan ya. Kaya lori ora ono tebune ku lho runtung-runtung ning kono nganggo. Mulane bersyukur, berbagi rezeki. Jenenge sedekah ora kudu duit, ora kudu bondo. Bondo. Nyenengke rasa kaya bengi iki ya sedekah. Sedekah Lho, rasa ya? Sedekah rasa dono rasa. Apa meneh nyawang sinden-sinden iki. Baik. Piye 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 piye. Yes, orang 12 iki lho. Iki nek cara tebune sing siap panen. Berarti blok Warnanya sudah ke kuning keemasan. Kuning keemasan. Lah nek sing niki sing nom Niki niki. Tebu sing dipanen urung wayahe diumbarke kok eman-eman wayahe ngetut ngene iki. Ngetut. Kok wayahe ngetut iki lho. Kok sampean. Lah nek sing ngetut nuwun sewu nak Pak Cahyo terus kula ngoten nggih, Pak. Nggih. Penak ngetute. Lah nek sing untune mrongos ngeten, umpamane ngetut piye? Lah Mas, wong ganteng karo elek iki nek bojone wong sing dienggo yo gak raine wae ya. Lho lah. Sampeyan aja saru lho. Apa? Dipersani sedaya dulur-dulur lho, Pak. Lho saru piye to? Lho, lah kok sing dienggo ora raine kok iki? Lah iya, wong nek ganteng elek iki padha ae nek dadi bojone sing dienggo iki gak raine. Lah apa? Salah ya. Apa meneh karo walah lah. Grupe Pak Cahyo ku tadi ki bingungke. Kok bingungke napa bab napa jajal? Aku mau rene ngantek balik ping 3. Lah terus? Nuwun sewu, Pak, iki dalange iki Pak Yoyo. Mboten Pak Cahyo pun tadi balik metu. Terus? Terus Telepon Pak Samsul, "Pak, pripun to saroke kok teng mriku dalange Pak Cahyo pun tadi wong jenengan ngaturi pirsa iki Pak Yoyo." Iki jane ya Yoyo apa Cahyo pun tadi? Mergo nuwun sewu, kula niki yen KTP Cahya Kuntadi, ning akrabe wiwit cilik niku undangan kula niku Yoyo. Oh. Yoyo Yuyuke Kesi ngoten niku. Kene iki lho, sok nak awakmu ndek anak jenakno sing jenenge loro. Sing jenenge loro. Ya dadi nek mek utangan glibet iki gampang. Sok akeh mumet. Kok usul tangan? Piye? Nama peminjam Cahyo Kuntadi, bareng ditagih tanggane iki dalem Pak Cahyo mboten, iki dalem Pak Yoyo. Ate nagih melok mumet ngono. Iki awake dhewe iki tanpa guna. Iki awake dhewe iki wis nek ora disandingi sinden-sinden ku wong nyawang aku kaya Rugrahono. Lah iya. Sampeyan kula beleni kanca. Sing pundi? Niki enten Waranggana Madangkara sing made in kelahiran saking Mediun Laladan Pule Pilang Kenceng ingkang nembe kemawon menika mudhun Mesir. Mbak Dian Munasirah. Ayo. Wah, Cublak cublak suweng men berdiri luwih sik. Yuk, dadah. Mbak Dian sing pundi niki? dalu, Mbak Diah. Sugeng dalu, Pak Dolan. Nggih, nun sewu, Mak Cangik ngendikan nembe turun mesin nggih. Nggih. Wah, aku wingi ngeterke tonggoku to, Le. Heeh. Bojone meteng tak terke ning rumah sakit USG iki, bareng ngerti hasilnya mah geblak sing lanang. Ndak kene napa? Ah, ning gone TV hasil USG ku gambare bayi rambut tok, Mbak. Mosok wis ngono iya. Lho, petugasnya piye, petugasnya? Ah, Kleru lek USG kleru kuwi. Eh, mboten kleru ngoten. Petugasnya piye? Kleru apa piye? USG iki kleru. Lho, ning gone TV kok gambare rambut tok, terus gek lambene iki mujur lah, ora mungkin to, Le. Lho, petugasnya iki piye? Aku muring-muring karo petugasnya, pripun iki hasilnya kok ngeten? Jebule petugasnya lagi magang, kamerane kurang mendhuwur. Ora apa to. Lho, ya. Petugas iki urung pinter. Berarti petugas magang kamerane kurang. Kamerane kurang mendhuwur, bareng mendhuwur lagi kotak, oh, ini janenya laki-laki. Sehat. Aku ya wis alhamdulillah anakmu wong lho, gak rambut tok aku ini. Barang ngono ku doktere apa petugas apa sing menjelaskan kesehatan. Iku ya isih magang muni ngene. Nuwun sewu, bayine sehat to, Mbak? Sehat. Nuwun sewu, tapi matane dewe-dewe muni ngono lho. Ha, motone awor mlumpuk ngene iki ya. Lah iya, kok motor-motor dhewe-dhewe. Semua itu harus disyukuri. Nggih. Ya. Kula niku ndek wingi nggih pas sajeng lahiran niku di USG to. Oh, nggih. Niku napa sirahe bayeke niku wonten untuke. Oh, ala-ala nggone bapake kakean kuwi. Ngene bapak kakean ku piye? Ngono lho. Apa? Ah, ngantek nglumpuk ning kene iki. Kakane yo padha ae. Mosok ngantek nguntuk barang. Nggih, wonten untuke ya. Lho, ala-ala mulane bapak Kuwi anu ketuban kuwi. Nah, Banyu ketuban. Tuban apa Lamongan to, Pak kae? Eh, banyu ketuban kok Lamongan iki lho. Oh, nggih. Terus ajeng lahiran niku lho, ben kula ngrasakne ngenteni buka 50 niku rada buka-buka iki, Pak. Sinden iki, sinden iki. Aku yo ngantek gumun pintu gerbang kok ngantek 50 iki. Lah iku bentuke terus nganti piye yo? Ayo, modale kaya wah, jadi padha wae. Mangkel aku. Bareng ra duwe kata-kata wah. Lah iku lek lagi monggo Mbak pun buka papat, monggo Mbak pun buka enam. Lah nek ngono ra sing ngitungi ra tenggo kabeh. Dino papat nembe 40, Mbak, dino papat papat lima, Mbak. Ora pegel. Itu waduh aduh aduh, jenengan belajarlah tentang ilmu kedokteran. Nggih, soalnya kula dikekrek niku lho, mboten lewat jalan. Nggih, tenge dikekrek. Operasi sesar. Nggih. Piye, Pak? Sesar. Dik, nun sewu, jenengan iki lak disesar to. Nggih. Jenengan pun periksa melih mboten? Sampun. Dik, aku maca ning TikTok ki ana lho, bar disesar jahite kerapeten. Terus malah ape pipis angel kabeh. Lho, disesar niku wetenge sing dijahit, mboten Sing wetenge. Lah bayine muntir terus mara rene tembul. Lah kok iso iki piye? Apa nek bayi piknik ora? Kira-kira sampean biyen lahire iki kira-kira disesar apa lancar? Lah wong biyen urung usum apa urung usum dokter, urung usum puskesmas kok, Le. Lah iya, terus? Begitu nglarani wong dalane elek, mak iku digendong bapak ora aku ceblok ning kebunan ngene iki. Pengedan. Mbak Dian, gandeng jenengan wis magister seni, ucapkan selamat sukses untuk PG Rejagung. Iki yang Madiun. Ayo. Nggih. Selamat malam bapak-bapak, ibu-ibu semuanya yang ada di sini. Pak Imam, Pak Imam, Bu Fatimah, Bu Fatimah, Mbak, aku mau sing hajar awat Sumirah. Mbak Sumirah nggih. Sumirah. Selamat sukses kagem tutup giling Rejo Agung. Semoga di tahun ini buka giling lagi ya, Pak. Ya, Ya. ini ki 2 tahun pisan buka dan tutup gilingan. Ya, nanti kalau buka giling nanggap Pak Cahyo lagi, Amin. Tutup giling ya nanggap lagi, biar sukses buka dan tutupnya. Aku gak kondo amin. Lah dene ora. Lah muni Pak Cahyo tok, aku rambut saking. Nggih, mungkin jenengan usul Pak Cahyo. Aku melu. Iya ora. Lagi enten pamundhut. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, mumpung enek Pak Bak wis teko iki. Saking Mbah No Kulit Petungrejo Muntara Nadi Magetan. Ngersakaken gending utawi lagu Sambung Wanci Dalu Katresnan Sejati. Nggih, wau sampun. Rondo Kempling kagem penonton sedaya kemawon. Nggih. Ya, coba diaturake iki Sambung Wanci Dalu. Nah. Lah, gandeng, nuwun sewu, iki lak pelawake kalih. Nggih. Tek ketoke kok junjing yen ora digenepi pisan, Mbak. Chandra Mulia pisan, Mbak. Ayo, Chandra. Salah, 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 salah. Sing Salah iki. Kemeruh kowe ora. Kemeruh. Alah, aku seneng sing ngono kuwi nganti ngimpi-ngimpi kok, Pak. Baik. Lah, sinden loro Nuwun sewu, Pak. mesin ya malah. Eh, nun sewu, piyai loro iki, nun sewu. Piye, Pak? Ah, pun kemi ta. Nggih. Cek. Jenengan kok pirsa nek kula ngemiki? Lah, kula dhewe nggih tau duwe bojo ayu tur model ngene iki. Oh, ngoten to. Nggih, pun. Nggih, kula ngemiki kalih. Kalih sinten to, Mbak? Eh, yo kalih anake to yo. Sing setunggal niku umure nembe 3 sasi. Eh. Lah, sing setunggal umure 34. Jenengan iki sik, jenengan umur Kuwi pira? seneng disok sape. Jenengan iki umur pira kok anak wis umur 34? Lah kan sing tak miki sapa? Lah, sinten? Anakku. Anake umur 34 ya. Iya. Sing siji anak barep. Sing siji anak barep. Anak barep, siji anak nomor loro. Oh, anake barep umur 30. Oh, bapake. Hati-hati lho, Lho, Mbak. hati-hati. Ya, le wingi ning puskesmas ana bayi semaput. Lah, kok semaput gini, Pak? Iki diperiksa doktere jare mendem mbako. Mosok mendem mbako? Kan bayi kok Lah, gara-gara apa? Lah, mbok ibuke terjun dokter, "Kok bisa kejadian seperti ini, Bu?" "Kemarin itu habis bapaknya langsung tak miki anaknya." Oh, ngedan. Boleh mboke itu kurang perhatian kesehatan. Monggo bawanipun riyin dipun aturaken. Nah, Sambung manti dalu, Mbak Dian riyin, Mbak. Emanipun Kiai Wasakami Pomo turun sun ingkang hanggarwa. Nah, suarane apik, piyayine ayu, haha, bojone wong. Merapas kowe. Wong ayu rucit wae. Oh, oper Mbak Sandra Mulia. Aja kalahno. Kudu sing apik ya, Sing Mas. apik dipirsani piyayi sakmene kae. Iki rek kae aku bojomu ya. Lah, aja nek rek kae tenanan ngono wis ah. Ma, aku duwe bojo nek kaya ngene. Kaya apa? Lah piye lah nek bojo kaya ngene, nek salat ngono, salat barengan. Lah, malah aku arep muni amin kono nandang rukuk-rukuk ya toh. Lah, kenapa? Lah, untune kecantol ning gone sajadah. Dia. Tur yo ora pantes mamane digandeng-gandeng, ora pantes. Mboten pantes. Mbak ini kan pantes. Aku yo rada Rada apa? Ayu. Nah, rada memper ngono kuwi ya jajal lah kaya ngono kuwi jajal. Nggih. Gandengan piye? Eh, ngeten iki lek sing mirsani lek ya piyayi-piyayi sing napa mirsani wonten mriki to. Jenengan tangleti. Bapak Ibu, kula kalih Rek Jolang niki cocok napa mboten? Mboten. Alah, terus sing muni atine elek. Yen kanggoku cocok jenengan karo Mbak Diajeng cocok. Cocok, ya. Dasare Mbak Diajeng ayune kaya komorate, sing kakung kaya komodo. Sing penting dililate niku. Iya, Mbak Chandra, iya. Randene. Sing apik, sing apik. Ah, pipine halus sing ngene. Aku kok keri dhewe to rumangsaku. Terae pertama keri, suwe ora. Malah ora. Giwangmu kok cemlorot to nok Eh, giwang. iki jenenge bros ya, Mas. Bros ra iki. Eh, lho kok saya mengisor? Aku iki kero kok nok. Amin. Ora apa-apa. Bros kok iso meling-meling. Ya ta matane. Yo. Kero nok. Ya terusan nek kira. Ganti liyane. Kok kleru, tak kira pasuryane kurang munggah itu. Jebul nimas uga nanggepi. Ajeng teng pundi, Mbak Diajeng? Kula ajeng buak batang, Mbak Dia. Ya pantes. Leres jenengan, Mbak, leres jenengan jenengan buat. Lah Iya iya. toh, Mas. Aku arep buak batang melu. Kok sik sia-sia kok ngene kok batang. Lah kaya apa Mbak? Ya paling ora ya kaya apa ngono kok. Wong-wong iki wis ngerti aku nek aku biyen iki sing dadi Kian Santang. Kok ngono meneh. Kaya ngene iki siap sapa? Ah, lagi ya. Eh, kalah rai nek ora usaha ngene iki ya. Sumpah, sumpah. Piye? Sing nang omah apik iki. Alah, modelmu. Tenang kok. Kok lek ning omah jare apik kono, lek ning kene apik aku, ya toh? Aku wedi kono kon nduk, aku melu omahe kono. Wedi nek aku wedi Saya nunut. Nunut. Ayo. Tenang. Ayo to sambung rasa. Ayo, ayo, ayo. Nanging wanci dalu. Kene ya. Ya. Jane iki mau bar mangan apa? Apa to? Wis seru bar mangan apa? Aku bar mangan sembarang iki mau disuguhi godhong pelem barang kowe. Lah ya lho ya kaya wedhus. Wes, ayo ya nak. Plek. Plek. Tanono. Wes, plek. Ah, ngene kok tak ibu 50 ya. Ayune kaya ngono nek. 50 iki lho, sampean iki lho kok iso. Ah, lah kowe wani, aku ngono ya ora. Ora wani to, Mas? Aku ya wani, Mbak. Ya coba coba. Ayo. Alah, alah. Oh, empuk. Rasane kaya apa ya? Iya. Rasane kaya apa? Walah, Empuk ya. empuk wong e. Nah, wae. Lah iya ngono kok awake metekol kaya ngene. Ngono kok gayane. Lah iya. Lah pengapesanku dilunggui. Lah ya kok. Kok pengapesan dilunggui? Kono empuk lah kene atos. Lah ya to lagi dienggo watuk ya mencolot. Ya. Nan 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 nan. Ya nah. Ngerti dhewe. Tanono ingkang rubeda nyuntak tresna nadyan mung srana piranti. Mbakne Mbak Dian Munasira. Yo. Mbak Sira. Gambarmu uga ngeklo. Sing gedhe Kang Mas Kamrah Yoga-yoga kanca-kanca kompak. Kompak tenan. Wah, ini transit yo komplit. Ana soto, ana kerupuk. Wah, Nggih. Pancen sampun dados ciri khasipun panitia PG Rejo Agung anggenipun nyugata dumateng seniman menika luar biasa. Nggih. Jos sanget ngoten. Nggih. Nggih, emang entek sing iso urip bareng kok, Mas. Kok iso? Lah dibelengko nek jenengan ajeng konturan sarapan. Ya, ya ini bijaksana kaya ngono ora. Memikirkan sampai sedetail itu. Wah, itu payung-payung disiapke. Nggih napa? Itu payungan. Ah, nggih. Ya, telese. Mendah boyo yen urip lan nandika. Putri Sulistya Rusti Sanyara Iko kang wesana. Sing gedhe Kang Mas Kang Brani. Ramo ing ati. Mendah boyo. Matur sembah nuwun, ya. Sudah tidak diragukan lagi.